Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati tiba'il hawa al-musara'atu ila naf'afilil khairat wa takasulu anil qiyam bil wajibat. Subhanallah. Aqim Nabi syuhudika ya Allah. Min alamati tiba'il hawa iku setengah sangking alamate anut hawa nafsu. Min alamati tiba'il hawa setengah iku setengah sangking alamate anut hawa nafsu. Al-musaro'atu te cepet-cepet bergegas ila nawafilil khairati maring keapian sing sunat. Ila nawafilil khairati maring pira-pira keapian sing sunat. Utawa kesunatan-kesunatan keapian. Tapi wataka sululan arasarasen anil kiami sangking jumeneng bil wajibat iklan pira-pira barang wajib. Di alamate barang ora bener iku nek dijak sunat iku semangat. Nek dijak wajib marah sarah. Dadi suwis paling angel jadi ora wali songo suwon. Tapi nek dijak salat fardhu iku abote gak karuan. Ing dera kula nu pirang-pirang ngoten iki. Nek salat itu salat kabeh Jumatan ora. Sing karuan wong awam ngene iku nek itu salat nah Jumatan boten. Ya wali songo seneng, tapi nek anut wali ini ngurmat umat ora seneng. Wis macam-macam nek boya alamate nuruti hawa nafsu nek dijak barang sifate sunat iku seneng. Tapi nek dijak barang wajib ora seneng. Lan iki peringatan iki jenengan gitu. Terus nek ana wong nakal tobat yen kula nganti saniki bingung. Wong-wong nakal sing tobat iku rata-rata milih istighfar ambek mujahadah. Nak kon jaluk sepuro atau nyaur utangi atau jaluk sepuro sing dadi korban iku ora wani. Padahal cara sing wajib awal iku wong tobat iku jaluk sepuro sing dadi korban atau nyaur utang sing dadi kewajiban. Tapi rata-rata ya ora milih istighfar mbek sing ora penting-penting. Iku repot. Nak mbok lara iku terus mbok mutung ra tobat ya repot. Mbok barno ya kliru piye ninggalo bareng napa? Wajib. Mulane angel-angel wong dadi ulama nek ngoten niku jeneng bingung fatwa-fatwa. Kita iku ngerti watake wong niku. Kala ngaten yo wonten liyang nate nyolong. Nyolong wedhus ya misale kados teng desa-desa. Kepengen tobat terus sampe ning masjid tukang sapu. Nate tanglet kula. Gus kula pokoke tobat. Tapi nek kan njaluk sepuro ta kon ngaku tobat ya. Lan izin nyaur wedhus ya abot tenan. Tapi nek kan nyapu masjid iki jek enteng. Itu kan repot kita sendiri dihitung-hitungan nak nganti dene kondo terus ditangkap polisi ku ya repot tenan kok orang bosen tobat. Tapi nak ra kondo soben dituntut ning akhirat dhewe sing wajib pertama balekno Rabbul Mazalim iki balekno apa sing nate dituli. Ya tak kandhani ajane ana akal-akalan ya rada ngakali malaikat tapi bener. Piye? Wong guru dine pira sahur karo. Yo sik apot. Jadi tapi sementing kita sebagai wong alim, sebagai ulama, sampean sebagai kiai tetap fatwa. Pokoknya sing wajib sih. Pokoknya sing nopo wajib sih. Tapi kita terlalu fanatik dengan fatwa ini. Perkara ini guys. Kulo ngerti guru-guru kulo, bapak kulo, kakek kulo, ya ada yang ngerti ini. Kali nyon sewu kulo diutang 10 juta. 10 juta itu mesti ini wajib tak sahur. Nah, kemudian ada tamu. Ono tamu itu misalnya aku biayain dari 1 juta. Ya sadar dia yang soleh-soleh di sini tetap hormat tamu dari 1 juta. Senajan itu di kewajiban utang 10 juta. Jadi mulanya orang-orang fatwanya ulama yang ingin kitab. Kecuali kudu dikoreksi di ahwali ulama lokal perkara ini. Umpak mau ngunuh tenang berarti ini ono tamu barno. Yukai tamu kan sunat. Aduk duit tak tabung gue nyawur utang. Ono tamu yang barno meneh. Yukai tamu kan sunat. Sewajib kan. Nyaur utang, itu ya sabeng. Itu repot, itu pengenan dari mulanya. Jadi dia itu direpot, ada tek, mulanya ada ekstremis, mau buka percaya tek, orang percaya perilaku. Mulanya ganti Nabi, dia bolak-balik gak ada utang. Nah, ada tamu dia dihormat. Padahal Nabi gak ada utang. Nanti gak buntut itu, di rumah ada tenang, Nabi nanti gak buntut itu. Diutang dengan tiang Yahudi. Tiang Yahudi tenang itu. Utang ambek wong Yahudi ra dipercaya padahal Nabi kudu nafkahi saat itu istrinya bidani jenis macam beberapa kilo beras acara mriki.
Ketika wong Yahudi jaluk jaminan dari Kanjeng Nabi, ana aminu sama. Aku iku langite percaya aku, masuk kira percaya. Ya iku cara wong Islam aku Yahudi. Akhirnya dikai gadian baju perang, baju rompi perang. Wong Yahudi ini gelap. Walhasil Nabi nganti kabundut iku ninggal roh. Dia ninggal nopo roh. Ini ku jari kiai-kiai alim Jawa nak nafsiri ngeten. Nabi ku ya anut sunai manusia. Ini ningkau nung utang mantu iku isi. Wadil Nabi di mantu suku gerupannya jadi tidak usung. Tapi sunai uang utang mantu iku isi. Kiai Jawa nak nafsiri gampang. Berkara ini jari Usman terkenal juga. Ngono kok mertuanya nganti utang. Yang Yahudi. Uang kira iso mungkiri. Sunai manusia utang mantu iku. Isin, nah, saya kira orang uang istirahat di isin tentang mantu yang gelem itu yang gelem. Itu istirahat di isin orang kena dikias, no orang di isin isin orang kena nopo dikias. Ia semua orang pangeran kerja. Sono mati di hutang. Niku jure padahal kelar nyawa. Tapi yang ini ku pangeran. Orang orang mati sih gak di hutang. Bumbung orang juga juga malah catatan dia wajar aja. Cuma kadung darah ni juga. Mulane ketika Imam Nawawi tenggene sarah muslim niku ngono tenan. Nabi niku nate badhe nyolati jenazah. Mumpun tidak kok ngarepe nabi. Mumpun badhe takbir nabi tangkok. Alaihi dene. Apa dene diutang? Qalu na'am dinaron. Yo duwe utang 2 dinar. 2 dinar ku nggih mun katon nggih kula nate ngitung sak dinar 4,2 gram. Nggih 4,2 gram. Berarti nak kali dinar 8,8 ya. Nah sak dinar itu 300.000 berarti sak gram itu 300.000 berarti patang dinar sekitar pinten nih? Sak juta kali atas ya. Sak juta kali atas berarti meh patang juta pinten? Patang atas ya. Pinten? Kali juta. Walhasil Nabi itu sempat ngendikan. Wah itu sebenarnya dituntut dengan akhirat, aku mau nyolati balik kanan nanti gak dituntut. Tapi tersono kotada ngendikan kulo sing nyaur ya Rasulullah. Kulo sing nyaur Nabi baleni nek sholat. Bareng baleni sholat, imami Nabi. Badan imami, badan ini nunjukno nak betapa pentingnya barang wajib nyaur utang nih. Padahal sahabat dia menolak sering mayoran. Sarana tamu ya disugai. Bareng Nabi Dino diundang kota ada Dino. Dah kota ada, wis kok sahur utang. Bareng ya Rasulullah penting kula sing nyaur sapa yo usah enak e dhewe ora wis. Pokoke nah, walhasil Nabi terus rodok ketun dia nyolati. Sahur ati ku sing roh, nek wong iku jek biasa. Akhire kota ada, tante ini saiki sahur kok bareng nyaur. Kode aku jadi, tante ini saiki. Di sahur, bareng di sahur. Nabi ngendikan alhamdulillah baru dahadal mayit. Alhamdulillah saiki kulite mayit kuwi sadem, mergo utange dibayar. Nah, dari ekstrim-ekstrim ini kemudian Kiai Jawa mau ngakali tok. Sing tukang ziarah yang ngakali tok. Kulo berkali-kali nglepas jenazah mboten nate istighfar teng jenazah. Atau mriki usum gak. Ana menawi wonten hak adami jenengan bebas nggo gue. Semune gue gak sing utangi. Amalan itu loh, beberapa kali ngelepas jenazah rasa istiqlal kita kalau jadi ikut lo buatin istiqlal, maksudnya kau bebas nih. Eh, saya meninggal, rasa ngutangi, senono guna nih om. Dia nak menaik wonten hak tami, menaik amprat, dia nuntut waris, menaik tenteng di rida no, wih buat dari raga. Padahal mereka yang tidak ngutangi. Nah, makanya tapi apa Kiai Jawa mau nyiasati dan itu diambil alih ahli nabi waris. Tapi Nabi ini wong akeh, Nabi jambak pas kabundut diutang. Dan itu juga tidak selalu Nabi melakukan itu. Makanya kata Imam Nawawi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Aku itu ora usah nyolati, tapi kowe nyolati. Mulane dadi ijma'i ulama ahli sunnah, nek ana wong kendhat mati, sing zaman Nabi ning hadis sahih Nabi ra kersa nyolati, tapi Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Kang dulurmu iki sholat. Mulanya jadi ngendikan Imam Nawawi. Nak onong mati kendat atau mati ngumpi oplosan. Kemana cara saya ini mati ngumpi nopo oplosan. Iku kiai indu eo jonyo latina itu. Ben jadi terapi wong itu menjauhi mati kendat mati oplosan. Tapi wajib ngongkon wong liya atau santri konyolati. Gue ilingi-ilingan piyewai wa inzana wa insaroko.
nak min ahli syahadah kudu di sholat. Lainnya rin baju beri Mbak Muru masyur, nak orang nakal mati. Baju beri mentolo. Itu yang nyolati, nak aku rapa antar. Tapi baju beri yang kurang moka. Ya perkara ini tengah-tengah, nak nganti ke idu yang nyolati kok. Alah jute ke kok. Nyolati. Tapi nak orang nyolati kabeh. Jadi syariat yang ngelek, wong Islam mati kok orang. Disolati. Bagian kula nanti, 7 kilo dari daerah saya itu ada ustad, mbah gua perhitungan itu mau mati ini ora karu-karuan. Bae walase ana wong rada saleh, saleh tenan nek jenenge mati ini kok kendhat ora harus bae. Wong sak desa ora wani nyolati. Bare wong alim-alim pun nyolati mau siji loro perkarane. Wong kendhat kok wong alim-alim malah nyolati. Padahal wong alime wedi kepentingan giling-gilingan nak mati Islam itu kudu di salati. Tapi akhirnya dhewe wong telu. Nyuwara. Ngono jadi protes wong akeh. Mati kedet kok jeneng salati. Wadal kene wedi pangeran perkarane aja sampai omongan mati ora nopo di salati. Lah soal Kanjeng Nabi riyen teng hadis Muslim nang hadis sahih ra nyolati mergo guling-gilingan sebagai terapi. Tapi Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum nopo sallu ala sahibikum. Eleng-eleng ya dadi peringatan ke jenengan dan angel ya. Jadi ulama, jadi kiai ku angel. Nopo beberapa perhitungan. Yang jelas pastikan dawe ulama seneng kitab itu dudu koreksi di akhwali ulama lokal. Orang-orang ulama kabeh diutang, kabeh kiai ya diutang. Tapi ya tetep aja nyangoni santri, orang kurang ya dikei duwe, orang tamu dihormat. Orang-orang seneng praktek. Sebetulnya ya, buatin sakit kula hormat. Betul-betul kalau hormat jenengan, tak orang atas saya, kalau gitu utang tonggo toko ini satu seket atau di sini nyaur apa? Utang jurawan orang itu yang tinggal di sana. Ya biasa ya. Ya biasa ya artinya utang jono anggaran. Nawa file kau rap jono apa? Nah ini nawa orang tobat senang istighfar di barno. Nawa orang tobat senang nyapu masjid di barno. Ojo buk pakso lakoni barang wajib. Aku yakin ngeper. Karena di depan tangan ketemu uang sing tahu dicolongi tetap. Iya betul, kira-kira pantangan betul, pantangan. Semalam nanti kan Imam Syafi'i nak onot tek nego nego kitab, iku buat fahami nganggu ijma' ulama sing ijma' urip, piye sing urip gue sing duwe tanggung jawab cara neng lakoni syariat. Kalau balik malas, sing urip gue sing roh tanggung jawab cara neng lakoni syariat. Nah, nak wong esap pun tuh semua nanti kan, nak ono wajib bertentangan bek sunat, gue dimal wajib. Nanti kan ngono tak. Dan misalnya kayak duwe utang 500.000, waya nyaur dino iku, terus sing rono iku gurumu, utawa wong tuamu, utawa dulurmu kandung, sing butuh sangu, utawa pantese disangoni, mau kalung 100.000 ya rasa, terus rambut sangoni blas, wah nyangoni wong tua iku sunat, nol utang, wah cire, boleh si rono, iku rono di tengah-tengah, 400.000 sahurno, sing 100.000, gak nol sahurno santri-santri sing raiso mulai, nggak tahu kok pangeran. Tapi ya orang di sini wajib, nah pengiran nggak rata kok ngono, lu ngerti maksudnya itu. Wah, pengiran rata kok ngono.